moral PMP. Waduh. PMP ini pendidikan moral Pancasila. Kowe ora ono nang atine ke masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah, ora masalah. Ratu Ndorowati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basane ono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daibo jagat niki le tentrem, daibo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebul isih enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakene Semar. Kula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun preso. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ujo karo hardaning lair, wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mung lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwanaya Antaka piye? Yo, kersane Siwanaya Antaka piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten garing amarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun.
kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hang angkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen manjen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen panjen kersaning Siwaraya Taka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwaraya Taka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi mung bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Heeh. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong iki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. He aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwaraya Taka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teko ngoten. Mula lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul Sinuwun Darawati
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihku ora liwat pangestuku Tampanana, Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya, iya, Kakang Semar. Ndak tampa, Kakang, tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa, lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya, iya, nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya, nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih, Den. Ponakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Janaka bekti kula. Iya, iya, Petruk gak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula. Iya, Petruk gak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya, iya, Bagong gak tampa pangestuku Tampanana. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya, iya, Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya, Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya, iya, Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning Cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yo nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak yo aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Durawati dawuh kelawan nata ing Durawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murid e rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan
ngaturke kalangan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke mengke ana sebutan dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki. Kula kandhane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjaga mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Wang Pikulon Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo sor perbawa karo Semar. Waduh. Ndelenge sor perbawa sor kretek gong iku nek nyaut kok mesti elek to mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan pamriyen napa sampeyan iku bendara kula sampeyan iku pepunden kula terus nek sampeyan pari mangandikan kali kula kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula mboten no mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ku Bathara wayah pur jagat. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone mbangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal mbangun kayangan?
najan kudu kepiye carane ra ora rantas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo e, Gong? Arep jengklek kesangkut. Ha kok dadak kesangkut. Kurang trampil lah prei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Heh ta, Pak? Panen dhele. Bali panen dhele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepocangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange. Rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Duwe ora taya, omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang Mar, tak bantu Mar. Pokoknya aku ini harus bapak sayang, bahwa aku tersenuh harus bapak. Nganti aku udah di let call kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Let call apa? Let call Sukino. Ayo. Aduh, aku yang ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, itu rapopo. Rumang sana, padak ke orang. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda. Tor niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng, golekke anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat kadang gak dembel lah negara Ngamarta lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangane para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan ngomong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa?
ya meng manungsa ketemu peri. Kau iso omong ra iso ngandake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Wis ra ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Ha aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Kowe omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Antrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngopo? Wis sanange latane ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langga ana kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem oh ya. Sasake apa kok. Terserahlah pokoke. Manut aku pokoke. Metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene sawangen Pak aku ning ngalon-alon alon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon lapangan bal-balan aku gelut karo Sencaki kalah trimo suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki?
ngandel ora iki mbak koku malah gak uduk tudutan dudu aku Bagong Yayonto Sena. Ah ora iso aku nglinting kok sak jempol-jempol boros ana apa mana mereka mereka tindak mereka wah wis malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku len jaluk kowe. Weh ngawur. Beli tuku, beli nyolong. Wah, nyolong kok pamer ke Indro kan kau cok? Iya. Wah, saya mau tuh kebule irunge. Saja enak tenan udut teh. Lengga. Iya. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki ta bentuk iki. Klerule jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjeke ali Bapak Semar mergo Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora bangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalen sing Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Ngono kok bangun kayangan lu. Sambane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati ak tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba? Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan wae muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir.
dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangan di Kandara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisru nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem set metu jowo. Wis kok ngawur ben. Aku metu jowo kok ya metu jowo ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jowo aku metu jeragak. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong, sing omong cangkemmu. Aun cangkemmu ombone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti e? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo mongong wisang geni moyo Wisnu Pratinto gong non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampeyan? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune bisa nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo
anggono magawe ogelari rawang wang. Oh, Bagong non, kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang. Iki sandangane wong gelut. Loh. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apa mu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Loh. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngiman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono kok sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong, Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet tok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku ing ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok kesming sira kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Dara Setyaki. Kaget. Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kaca. Iih, Paman. Angger Antarja. Iih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Neng kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Darwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Giten? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun.
aku wis kebacut sumpah karo kakekne Semar nek bantu karo kakekne Semar lahir batin. Monggo kakekne Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakekne Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwon Ndorowati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal juga lagi Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelengi raja malah Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis saguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwane satriya. Nek nglencaki apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukata, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing ape-ape ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggat to sik, ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon ning aja omong. Lho, kok manusa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukata ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenging kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndorowati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukata, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndorowati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampai dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gathotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Iya, Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pancenmu. Kala mangsa kula kandhani nggih.
Jalma menika tak kena kinira, Giri Lusi kaya Bagong ini iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan ha iki mlebu anggota Mbangun Kahyangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syaratnya iki mau Ndara Antasena Ndara Garkaca ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Mene yo apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa ya? Aja seru-seru. Piro? Mana cae kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ki. Alah, alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaedan. Kirim bali. Oh, meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong nun, Koko Prabu aku sing methuke. Kok ora pinadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Yen nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi mrene. Oh. Tak petuke kok ora Prabu Darawati ning kaya melu nggih ngestoke dawuh ayo petuke Bagong monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Yo mampunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan.
Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lho niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali ratu Ndara Wati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Lah apa Setyadi bakal klirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun para kawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak kendhau. Kowe iki piye? Aku ki ratu gustimu kok tak junjung sampe nae dhewe. Gundul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa manut Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh sinten Setyaki. Undurna Jayi Kresna. Niki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunturaken. Weh lha sarpe. Jaga Dewa Badara, ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pon Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lha edan tenan. Truk. Hmm. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol panjenengan sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa nggawa stop map. Teko Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Ha, tangane papat. Heeh. Ha kae kelo-kelo. Kalo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Agung. Wah, iki mesti setan gandha lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong orang kono magawiyo gelari rawang wang wah sawi takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa
abdi dandang mangore. Yo setran gondolo mayit. Aku tuh menggung panigas jonggo, dasar poronyoto. Yonti Semar, kon juga rake ngoni bakal bangun gayangan. Ison juga rake kakang Semar ngoni bangun gayangan. Waktu ison nyempal bau kiwotoning Setyaki. Iye, nyempal bau kiwotoning Setyaki. Wani halau sing tawet dene apa moraming kasuar watep buak jadamuni markaning patimu singolino prapteng ralis panigas jonggo. Tumenggung Praworo Kendro Abdining Betari Durga. Ayo bumi angus karang kadembel tugelen glune gandul kaca klakon mati dereng kowe wah iya ah
Jo sapa abdining Betari Durga Kolonjaya Kolonjaya yo bali ora sawadya balang ora bali babati gaman wah mati ah. Gelis kang tak candak tak bleseki ning lemah mudar tak pendem sisan ape tegese sampeyan kuwi kerang ora nganggo akal ning nganggo akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing paino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo nggih Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudu pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang mangure kok anggere ketok kok ming madang ramadang semawut semboyan kaya ngono kok dipengpengke ora mati kula Mbah sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rekane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang ro Gatotkaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo mulya.
Napa iki prajurit sing arep maju? Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak geleren. Ay ayo, ay ayo. Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ora metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk Bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsu karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentiaki, Raden Gatutkaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng siti kok ditugel to, Mbak? Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amok sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setiaki, Raden Gatutkaca, Raden sapa Mbak? Antarja. Antarja, Raden Antarsena. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju karena. Oh, ya ampun, Mbah. Mbah iki jadi dipotong. Masa kelingan sing orang-orang grek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentaki Gatut Kancantor Jantasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku. Wong kaya dikek urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Asik temane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gegegeg. Heli gegegeg. Mati tanpa arah. Sapa Mas? Nama Setiaki kowe sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing.
Arep ngopo mrene? Ngabras. Ngabrak. Ngabrak. Maafin dong, kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet? Manut, nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Neng kono ana kebon peteng, Mas. Iya. Ayo. Iya. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gila nih. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sampang ganteng banget, ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse, tambalan pibawan. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Sama Mas. Gabut kanca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Neng guyu ilang moodku. Aku rambut meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat. Ya ampun, Raden. Loh. Kaya lagu Pergi Tanpa Kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah, ora lumrah. Ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah. Ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Ora tak ciwi-ciwi ta. Ih, gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kuwi nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapa e? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Edan leader tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Durung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun, durung gedok kupinge kok. Semengene bali ora? Bali ora? Ya ampun, kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah po wong tuwa. Kok wis peteng. Ngopo reng? Aku darani cah cilik. Hadirin, bareng diplotroke dheke kaget. Bocah po wong tuwa ngono. Oh ya kebangetan opo itu kropo kropo kropo. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok.
Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Koe sapa? Anake Semar jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono e Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 kan aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye? Oh, genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono kok di ngurip. Tok apake, Gong? Cekel-cengle ak cekel ak tatapke watu. Kene terus? Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut? Iya. Menang aku. Heeh. Kok kaya nggon story HP. Cacik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Tru. Wong kok ngene kok di ngurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo kendhitane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Amin cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Koni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini rasa weneh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang oh pangajaping tawang susuh angin ngendinggone kok Durga kula ten maring adawu Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni ngilaje marangipun. Nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuhup. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha gejekan dhewe kan kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari terus. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel.
si Gwangsul pun yang ganding Raden Setyaki dadi branang Pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya petari Durga nalika semanten saya suwe kate alabrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten si Gonrajang wadya bola karang kadempel. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lek ajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang srupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan mriprayangan berkasaan dongang srupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah mak cilik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam, bu. Mangan mie ayam baru tau. Karang yo ngele. Ayo. Ngati-ati lu kong ojo ngalamun. Dolon tosin awis dalu ojo ngalamun. Nganti ngalamun. Ciloko kowe. Buruh apa kong? Demit kita. Hah? Demit. Boyo. Hah? Kaya gitu. Oh, kaya gitu kaya. Loh waduh gareng ngono kali wah wes ya. Reng,
tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki mimine sile. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki licine micile-cile. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong e. Jarene wong tuwa mbiyen. Heeh. Demit iki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Usik-usik sabar-sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ra adus. Iya, iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei, hei, hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem ya, Truk. Terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Usahane kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk yo. Nenten napa ten? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger karang kadempel. Eh. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jin setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sakarang kadempel. Wekasan karang kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Eh, pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing rampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen karang kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing karang kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuh bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih ngestaken dawuh Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir pangong kang mitiran neng asto aneng asto oh Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing ngatasé aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi wang pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang ngadempel mekaten kok ora bu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang ngadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Prabu miwas sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka. Sanane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Kakang Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wus-musak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yayi Kakang Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen tok hampir sanandene Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu kadhangipun Kakang Nyai Werkudara barek kakangku apa kaya bingung penggalihipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta ora usah dadak takon perkara Janaka sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka
bongko loro. Mesine barep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali soane adi-adimu kabeh. Mula kage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara, barep kakangku piye? Pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot ditahan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngrayeng Jodipati kedadak swaning satra ing randu Gombala Bambang Antasena karya Cingak Kang Samya Mulat Tandya Bala Pandhawa mbok kumulung Mora remang usum yung ambreng kadi karunaning gaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu Ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdhe aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ini ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdhe karo kyaine Jodipati. Iya ya tak tampa. Yo tak tampa. Angka loro sowanku ora saka ngrandu Gumbala Pakdhe nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Mongko bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu Kakang Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayane Kakang Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati diderekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan ya mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggone momong lawan Paman Janaka lan sak kula wargane. Dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel.
supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming karang kadempel Pak Di. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nanti wani bakal juga lagi karo Pani Semar Badranaya bareng ana apa Yai? Rasa dadak kakian gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Ten prayitna semuri resiko balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den Ndara Antasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta gagang Semar pancen kepara nyata Ndara Werku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos pangraosipun hanganipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentolo badin juga raken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Yai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada Asma bang mangaruna kadinetrane nganggo rapok saptaning kukila ring kanikara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso boronga Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya ya wis nderek nderek
Ayo Gong, yo aku janar ngaso ya. Diko nyambut gawe. Eh, kaya ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ah. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digacul, digacul iki tak cek kalah kok iki tak digang sup iki warane. Gong, eh. Matane, Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo e? Sing tok gacul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Bola wedhus tenan kok. Mer eh iya aja kuwatir. Sabar Doro. Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Eh, sampean ora ngerti. Sampean ora eling. Nek mboten kaya ngoten, Gong tak antir sampean lho, kowe. Metu ora, Dur? Ora, mesti. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Kowe dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Hm? Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap
karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem. Embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggre ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karmu piye, Guru? Kang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Hah? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, piye kaya ora kena. Sampai naik dhewe. Ora ngaji arwe ya. Halo, wis muni ora. Wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestakaken dawuh. Ora bali ditanono wae, Bathari Durga jak mule ngestakaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Iyo dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh wong sekulo. Satrio gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho, durung suwe piye Satrio Kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara, lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar, yo tampan ono. Waduh. Ololo. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngarworo. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siji-sijine ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan ketok banget gon murai so perang. Wah cepat ya. Werkudara, yo pun kakang ora usah ndang nganggo pawadan sing aneh-aneh.
Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kelumputane. Ngono to, Cak Yin? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Amuk Werkudara boculke ora. Amuk Werkudara boculke ora. Amuk Werkudara. Wah, macan ngeyel. Wah! Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapinae dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek kok ora. Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo minggu isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene.